warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing lare salih-salihah. Pripun kabare? Mugi-mugi sae nggih. Alhamdulillah kepanggih melih kalian Bu Catur wonten pembelajaran bahasa Jawi. Sakmenika kita sampun dugi wulangan gangsal babagan aksara Jawa. Dinten iki kita badhe bahas babagan aksara Jawa mlegena. Napa niku aksara Jawa mlegena? Yaiku aksara Jawa sing durung duweni sandangan. Aksara Jawa mlegena cacahe wonten kali dasa. Nah, carane nulis aksara Jawa niku kedah nempel garis nginggil. Saiki kita sareng-sareng dipun waos aksara Jawa niku nggih. Ho, no, co, ro, go, do, to, so, wo, lo, po, do, jo, yo, nyo, mo, go, bo, to, ngo. Nah, jadi teng dalem lare-lare maos aksara Jawa niku kanthi leres. Selamat mencoba. Nah, saklajengipun kita badhe bahas sandangan aksara Jawa. Sandangan aksara Jawa niku wonten tiga. Kaping pepisan sandangan swara, kaping kalih sandangan panyekep wanda, kaping tiga sandangan wyanjana. Wonten ulangan dinten menika kita khusus bahas sandangan swara. Sandangan swara cacahe wonten gangsal. Setunggal, wulu, wujute kayata titik, unine i. Tuladhane ho diparingi wulu dados hi. Para dipun paringi wulu dados piro. Kalih suku wujude kados gambar unine u, tuladane ho dipun wulu dados hu. Goro dipun suku dados guru. Nomor tiga pepet wujude kados gambar unine e, tuladane ho dipepet dados he. Ukara sogo dipun pepet dados sego. Pengecualian aksara ro karo lo ora kena diwenehi pepet, ananging dipun wenehi aksara pengecualian yaitu tunggal lo gunakaken ngolelet. Gambare ngo dilelet, tuladane lengo. Ditulis aksara Jawa dados lengo. Nomor kalih ro, ro gunakaken poceret. Aksara ini wonten gambar tuladane reco. Dipun tulis aksara Jawane dados reco. Nomor sekawan taling, wujude kados to gambar unine e, tuladane lolo dipun taling dados lele. Nomor gangsal taling tarung, wujude kayata gambar unine o, tuladane soto dipun taling tarung dados soto. Nah, sakniki latihan monggo dipun pirsani nulis aksara Jawa saka tembung tuku sapi loro. Dipun tulis aksara Jawa rumiyin tunggal-tunggal. Tembung tuku dipun serat aksara Jawa rumiyin, tembung sapi, tembung loro. Dados tuku sapi
to dituku, ko dituku, so po diwulu, lo ditaling tarung, ro ditaling tarung, dados tuku sapi loro. Nah, saat ini lare-lare nyobi tugas saking Bu Catur ya. Oke, menawi sampun tugase rampung dipun kirim wonten Bu Catur. Selamat mengerjakan. Nah, tugasnya wonten kali ya. Tugas sepindah pewahono aksara Jawa ini suruh iki dadi aksara Latin atau ubahlah kalimat beraksara Jawa menjadi kalimat beraksara Latin. Tuladhanipun boto limo. Ditulis dados boto limo. Wonten gangsal soal monggo dicobi. Nah, tugas kaping kalih, tulisan ukara Latin ing ngisor iki dadi aksara Jawa. Jadi, mengubah kalimat Latin menjadi beraksara Jawa. Tuladhanipun lagi tuku boto. Dipun tulis aksara Jawa dados lagi tuku boto. Nah, ugi wonten gangsal soal monggo dicobi. Insyaallah cekap semanten pripulangan sami Bu Catur babagan aksara Jawa dinten menika mugi-mugi barokah lan manfaat. Matur nuwun, kita pungkasi ulangan iki kanthi wawasan hamdalah sesarengan. Alhamdulillahirrabbilalamin. Tetap semangat, cekap semanten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.